Mangkyo Bagyo Mulyo. Lumebero dateng warga Kampung Abimanyu. Abimanyu, nggih. Gitu. Sasampunipun ringgitan nyengkuyung anggenipun Bapak Sugeng riyana kagungan hajat, nggih gitu, warga ing mriki pinaring ana wilujeng niskala tinebihna ing Durga Sengkala cinaketna ing Bagyo Mulyo Lumah. Amin. Amin. Sesuk jenengan ora kesusu mulih. Lah ngopo no? Jenengan kon diti arep ditinggal teng mriki. Tinggo apa? Arep go keruk-kerukan begone Pak Sugeng. Ya aja ta. Beliau Pak Sugeng ki pengusaha persewaan alat-alat berat. Nggih. Lajeng ibu menika warung bebek Mak Mei. Mak Mi. Warung bebek Mak Mi. Wonten ngampel Gading. Gila. Oh, iki kalih anu ndongake CV Karya Teknik Mandiri semakin jaya. Amin. Awak dhewe ya ketumrapan rezeki. Nderek ngomong rezeki ini pun. Turun iki ya ora mung kanca pengrawit lho. Ora mung dalang presiden niku Karang Taruna ya ketumrapan rezeki. Oh, lah nggih nggon anu penitipan mobil, sepeda lan sanes-sanesipun. Niku rak ya saka mulunging para nem-neman sing padha nglilake wektu kanggo njaga. Kreatif. Nggih. Nggih, Mbak Ampri ngudang apa karo teman tene? Ayo, ndungake apa? Nggih, kula kan pripun. Aku ora ngerti kok le. Sebelah terane banter mendo nyaut ae. Ejek enom kok wis do rungu. Nggih. Nderek, ndedongane ya kae mau ya, Le. Sakniki rak wis dadi bojo. Nah, nggih. Bojo ki ana petang perkara. BOJO. Ada 4 huruf. Nggih. Ana 4 huruf. B. B. Berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Niku prosese. Nggih. Terus O. Orang tua, agama, negara harus merestui mergo pengestu pun tiyang sepuh menika dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ana unan-unan yang wong kok ki Gusti Allah katon. Bener. Amin. Terus jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat yang artinya satu untuk selamanya hanya maut yang memisahkan. Jangan jatuh ono apa sing dian sing ayu niku Mbak Mimin ya sing paling ayu garwane iki. Sing paling ayu pancen kudu iki werna-werna. Ayu iki kowe nek ning panggung, lah nek ning omah nek gur seporotan terus sarungan tok kae bae. Seran buka wadine Mbak. Kayak wong kecekel. Terus oh, saya pungkasan. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya cilikin jiwit gedine KDRT menika larangan ingkang ageng. Dan sing KDRT ku ramung secara fisik dok. Psikisnya dia disakiti wong wedok ngantek meneteskan air mata 1000 dosa kagem kaum pria. Nek ngantek wong wedok 1000 dosa. Nangis meneteskan satu tetes air mata karena kau sakit hatinya 1000 dosa untuk para lelaki. Nggih. Para lelaki. Wong lanang ki ora kena sewiyah-wiyah. Ora sewiyah. Dadi wong lanang ki sing nek karo bojone sing kasih sayang. Wong lanang sing kersa mencium tangane garwane, kersa mencium istrinya kaya mencium Hajar Aswad. Mencium Hajar Aswad. Wong cah kene mengegong iki tok. Ngono muni apa kok Aswad? Ekasoi. Nek ngomong lho, sok menengan. Nek Ekasoi totoe. Ra itu Hajar Aswad kowe. Hajar Masa. Lah tekone kaya ngono kok ya. Nggih. Aku sak ya lah ya. Nadyanto Bondo ora kurang gitu. Ning prinsip untuk mendidik anak, dua anak cukup. Nggih ta, Mbak Mimin? Kedah menika. Dua anak cukup menika pamrepun supados putra menika mendapatkan akses pendidikan yang cukup, kasih sayang yang melimpah dari kedua orang tua, kesehatan yang cukup dan perhatian yang cukup dari kedua orang tua. Mula dianakke program KB keluarga berencana. Kok ana lagune ra oleh? Ya ono. Piye? Nek penyuluhan KB piye ta? Lagune piye? Cakepanipun ngaten nggih. Nggih, engko gen diringi. Rungokke Eka. Sekarta ci pinayung. Heh, kowe iki kok ngisruh haetan. Kuwi mawis dibuka mau lho. Wis arek kon lungguh nang kene kancane ngono. Ya ora apa-apa. Ayo. Nang ngono semen nggo nambon kok ya. Rungokke iki sosialisasi KB. Wis bakal ya rabi lho, Kak. Oh, bakal ya rabi sesuk nang Padang jek bengi ya. Kak, rabi kaya mau tuku soto. Nanti lu Padang ya. Nek Padang toh, Kang, rabi gini asal ya bengi-bengi pokoknya aku nek aku asing buan buka. Arepmu kak? Bocah ya cuma mau. Ribon ayo lagu nek. Akeh wong podo bebarang. Sek, pas ke dindingan. Nining. Ane no, ane no, ane no, ane no. Nek anu, diunggah ke cidek weh, diunggah ke.
Ning nonong akeh wong padha babaran sing durahe ning ning nonong jira nemu pakulo ji nanon ayo ya ayo akeh wong padha babaran jalaran ora ngerti perkembangan jaman ana akeh ragat larang melu tanu anae larang mulo kanca kabeh wae senengi bareng-bareng melu kabeh ayeme cukup anak loro wae lanang wadon padha wae carane kabeh ana apile pil kabeh ana suntike suntik kabeh ana spirale yen sing gender pilih plembungan niku macam-macam alat kanggo si. Apa wae male? Ono pil. Oh aku nek pil engko anu lali engko ndak malah dadi. Ono suntik, aku nek suntik ra cocok dadi lemu. Ono spiral, aku spiral di nek katut ngono kaya ono kuwi katut nang bayi nang kudule bayi mbok menawa. Terus sing siji mau apa? Gilan. Oh ya nek spiral ono ajeng nang kudule bayi banget. Sijine apa mas sijine? Anu pelembungan. Iya. Kula jeng matur kondom nggih sarut. Lah iki mesti bakon muni kok. Nek mboten apa-apa asalkan tujuannya itu untuk baik. Anjir. Kira nyebut sesuatu anggar tujuannya apik kanggo penyuluhan mulih jelasnya tidak masalah. Kadang kalau wonten ngaten ugi Mbak anu Mas Petro, nggih. Anu banyak anak banyak rezeki. Menika ya leres, ya ora kleru. Nanging pemerintah negara memberikan planning kedua kagem pamri men apa yo yo putra-putra ki men mendapatkan akses apapun yang lebih melimpah dari keras. Nggih. Nggih, mula kula nggih anu kok nyuwun muga-muga temanten sarimbit saged nindakaken dharmaning dados tiyang sepuh nggih ta. Niki iso nulodo dhateng lekasipun Bapak Sugeng Riyono kalian Ibu Yamini. Semene tanggung jawabe oleh kepengin merajake putrane kita Mbak Mimin Mbak Abri. Leres. Nggih. Mula kandhane tata carane nek arep sak durunge kumpul bojo ki piye kae. Men anake iki sehat soleh-solehah. Nggih, maaf piye kuwi. Carane arep kumpul bojo ki sesuci sik. Wudu. Wudu. Bata wudu. Ojo barko sawah apa kok Tegal diketek langsung kenyangi ojo resik. Wudu. Diketek. Wudu. Terus Mbak manten putri atau ibu-ibu sing anu ki nek arep sare pemakai baju yang transparan. Oh, memakai baju yang transparan. Plastik putih kok plastik putih. Maksudnya oh ya neng plastik. Maksudnya ngene lho Mbak, tetep memakai baju yang transparan atau dalam satu selimut. Nyun sewu aja wudo budget pamre putra turune men duwe isin. Lho di rasa isin punya rasa malu. Jare kah ah kurang greget no ngono. Dadi kok esuk kah esuk sanggulan ya itu. Nggih, terus. Mboten asal teng Padang-padangan. Ya. Nah, jeneng padang-padangan ngono rame-rame kok lah nggih. Terus sing nomor 3 maca Patekah ping 2000. Lah, wik-wike kapan ora sida. Wis lah ambyar ora. Nggih, ora apa-apa niku jenenge bertukar pengalaman, Saling mengingatkan. Saling mengingatkan dalam kebaikan. Yo nembang, yo nembang, yo nembang. Kenapa? Mbak, kula nyuwun Mbak Apri ben mbekso bajing loncat sik jaipong. Kunci. Lu dikancani karo anu Sinten? Di Memen. Mamen. Di Mamen. Di Mamen. Aku mbok ora tau dikai kesempatan nyanyi tok. Oh iya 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 iya. Ya ya. Aku bawa-bawa ya iso lho. Aku anu harapan apa karo ndak dari nek rupa kan aku wis go pajangan wis madolke swara lho Mas maksudku. Kau nek nesu kowe bali ning tempat asalmu dhisik. Mbak Wulan sing saka Purwodadi keparanga mriki. Kula nyuwun tulung Mbak Mimin bawa langgam ngimpi. Ya, ngamboro ing awang-awang. Ngono kae. Terus sing langgam Mbak Wulan. Ya, Dek, tiap lho. Ora ngisini-sini lho ya. Tak tok kandhani nek ngimpi kira ya tatarane cek cah belajar. Dari senior. Belajaran. Maka Ndoleng sing hati-hati. Lah iya to nyambut gawe kok rasa Sti Triwangi wis. Sing tumak ninah wis.
Kampung budaya lho. Kampung budaya kok ya krawitane ya maju. Ibu-ibu yo elok kok. Lah ibu-ibu yo luar biasa kok ya baru pirang tahun agak sekitar 6 tahun lho sebate koyo ngene. Nah iya. Ini tari ya diudi. Tari nggih gambyong nggih, wayang nggih, pamedar sabda ugi luar biasa. Budi pekerti yo. Iki engko sing lanjutke Dek Wulan saka Purwo tadi. Ya lah, pri sida apa ora lek nyanyi kok. Sida. Wis ayo. Monggo. Ngamboroheng awang. Aku malah diawori nyapot aja nih. Napa iki kok diawori kancane kok ribet lho. Lha wong kon nyanyi lho. Lha urung wayahe lho. Jas suarane. Ayo. Pancen suarane kono ulem, ora power, ora banter kaya ika apa pancen kula ulem. Ulem ki apa ta? Anu jenenge alus ngono kuwi. Ana gregete ngono iki. Sing marake priya rontok dibantunge iki mergo swaraku. Alusan nggih, Dek. Kok alusan beto? Alusan ki demit apa piye? Hanga lamu. Lho, ayane arep kumat. Nek ning desaku jenenge Bu Deju niki. Bebasan tanpa. Aja cekok dhewe. Oh. Kok sinden kok ngeyel. Tapi pancen sinden nek tos dalang ki rada ngagor-agori ngono. Pancen ngagor-agori biasa. Nek sing metik-metik rak biasa kena padu karo bojone. Ya semono ngagor-agori dadi iso kan. Pripun Mbah Sapi nggogori? Ngagor-agori. Nggogori ki rak kowe. Kok anak macan kae. Ya men dibanjutke anu sing saka Purwo dadi. Mah aku njaluk sampeyan jenengan kok. Sing njaluk jenengan mawon. Iya ta. Aku kudu jenengan ora jenengan moh aku. Lho kita Mas Bayu esok-esok anes kesesem karo aku. Mau kira mung cara mana gue buang tilas tau esok-esok atasnya dalam kundang kok seneng karo mimin. Pecah karo pradesan kok yang nomoran tau. Nyatanya bareng sore ini lho. Bareng dimakmatnya tenang lah Mbak Andri. Ripen. Gumoi. Anu bungai. Kok gumoi. Matur nuwun Kang Mas, sanjuk dal pepanggihan sih. Iya. Medal pirungan kemawon kula pirsa menawi penyanyi saya kula yo. Siap. Nggih. Mboten salah mantar cinten-cinten lho, aku langsung wae lho. Nggih, langsung ngawon ora usah dadak metu sapa-sapa. Banyu kene. Serem. Tak anteni ning pos kamling yo. Mending aku ngaku atu-antu, pengen dirombong wong ronda. Oh, alah. Ayo trabul yo. Anu. Semanten, Dek. Dek Mimin. Narabas. Yo. Dek. Narabas. Mega. Semanten. Semanten. Me. Lho, piye lho iki? Mega. Rarane ijo. Atase wong ora sekolah kualitasnya kaya ngene. Iya. Elak tenan ya. Atase ger pengamen jalanan. Apri ya dikepret no. Nek Apri Mbak Apri lulusan endi kuwi? Apri SMKI. Lulus ora kuwi? Mboten. Lah ngopo? Teman. Oh iya dewe meteng sanget ing kuwenteng le batuk iki. Aku ya kaya bukaan 12 rung metu-metu bayi. Jalan kok wong. Metune becak kok niku. Mibar ngitari. Jagat. Jane meteng apa piye kok ndemoki weteng iki? Aja tok demok nduk. Lah nyapa? Nom ngene iki rung jadi satu karo rahime rung menyatu karo janine. Musuh metu cemeng. Ning nek sik sebar pitu munggah ngono pancen bapakne kudu dol-dol niliki. Sok nek lahir men gampang prucut. Ayo Ardi sesuk pitu ngasih ditiliki. Kembang waras ngulandoro ngelamborongu gai gunung niki ya ana dalang saka Rembang lho eh sinten Mas Faizin, kan nggak ada operator ini. Ini jari, ini lo WA, Mas mau pengen duet kali Mbak Apri. Sing pundi to, sing pundi to. Sing tengah, sing tengah.
Sing abang, sing abang. Oh alah, piyane yo gagah ngono. Gagah. Lah, mula kok le ngematke aku ki kok ngisor tekan dhuwur karo kemlamet kae iki. Lah isin. Lah, nyamang yo nyamang Mas ning rasa ilate lah cemelet-melet. Tirik kok nyamang karo melet-melet. Rasamu ki. Lho, dingluk ta lho. Bluluk disafatke tok ndungluk jebul ngematke. Iya. Yeah. Jos wi. Jos cocok aku yo gak nyarujuki kok. Nggih. Okay. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinowo ngimpi. Yo langgame sidin bako gocekan bae kok eram. Pak Mbak, diantarke. Pak ayo. Sripan, sripi. Sama Mbak, saya juga teraniaya. Semakin disakiti, semakin berkurang dosa-dosa kita. Amin. Semakin amin. Orang yang menyakiti, semakin dia tanpa sadar menumpuk dosa. Amin. Serapopo. Jani lo tenan, mula diling-iling ngendikane kuwi. Nggih ta Pak Ulan? Nggih. Diling-iling, mumpung nek sewanci-wanci. Ayo. Mbak Minu iku. Ayo, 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 ayo. Kalau kata saya ketangkep itu, tutupui gane. Maksudnya, Wong Wedok kita iringke, Wong Wedok kita iringke, tapi dia ternyata survive, ternyata lebih kuat, nolol. Kalau tutu jalur kok, karena kata itu. Masuk, Wong Cepu Wong Wedok itu abang sani kentangnya mentupi ye, ora jalur itu untuk ya. Ya, lanjut. Guyon ini lah, yo nerambatan nih kok langsung. Tentang wanita kok kendang itu dumeh roh kentang ya kok kan gadrung malah ya Terima kasih.
Mbak Wulan sampun ngaturake kelanggam mimpi gentos. Yo, Mbak Suci Ovita Dewi sing saka Tulungagung Den Bowo gagrak parahyangan. Tiba bajing luncat gen di Jogeti karo Mbak Apri. Ayo iki. Cocok. Lagune lok ya, Lek. Apa? Banci loncat kok. Bajing loncat kok banci. Loncat kok banci. Omonganmu kuwi harus tunggale karo mangsaku. Tur Apri wae ngomong, Apri ke sore kok Mas Bajing ora ndang ketokke bajing loncat yo. Aku nek nyambut garu metu kringete arep nampa kayane kok. Sapa? Apri ngene iki. Bar bajing loncat banyu angin. Dirapel. Lagi Apri ora anu. Aku yang ngandain duk, nek wong nyambut garam itu keringetnya kau mangan gaji butai arti koluran, kolu ngemplok aku yang ngunungkui. Iya ta Pak Apri. Jengot ini kuraju, kula lupa aja rap prigel ngomong kula kan jadi anu caranya talanging boso. Oh iya. Yeah. Wong ini kulino ucuk-ucuk, sok nengkono manganmu nanah wuk. Turaono dalile apa kulino ucuk-ucuk, sok ilatnya diketok. Es bedo kumane. Mangkat bareng kok tekan goni bentik, jaradur ya. Monggo Mbak Suci. Di Mbak Suci kene. Rene no, rene no. Ayo. Mbak Suci. Simpang lima ria. Pancasila Semarang Kumandang. Bajing loncat mangke kula kintunaken dhateng pepunden kula Om Teguh. Nggih. Om Teguh sing pareng menggani. Iya ya, ya. Ayo bawa parayangan. Ayo. Eh Kang, duduk. Kaya ning omah lho. Kon lungo-lungo salaman-salaman. Eh sok sampean tengen nyapa to kuwi? Tengen nyapa kuwi? Mengandung. Kok meletot ngono lho. Mengandung jabang banji ya kuwi. Gila aku nyapa tuh ngene peteng. Mengandung kok neng. Lah iya kok mletes ngene nyapa. Kene kok mandung kok. Kok biasane iki wong manika subur gemari pelo jinawi tansah piraringan berkah saka Gusti Allah lho. Rezekine semulur ngono kuwi ngono kuwi. Dekne delem wong ora iso mandeg. Ngono kuwi senengane wong iso ketemu nyapa lagi sini mengandung ngono ya. Iya, wes. Wes. Kecat. Eh Kang. Bungkemen. Aduh ki. Iki perlu disumpeli apa iki Kang? Disumpeti ya maksudnya iki. Ya. Aja disumpel kuwi iki disumpeti ya. Yo, Mbak, Mbak Suci. Ya. Paingan. Nah. Ayo. Paingan. Suling. Mas Tulus. Mas Cecep Tulus, ayo dipakai di... Ayo, dijagel. Oh, Cecep. Yeah.
sandal kendangnya di siapa? Balungan, ayo Akang Joko, ayo di atur ke. Maka, yuk. Maka. Terima kasih datang Mbak Suci Ovita Dewi saka Tulungagung.
Sase kuliah wonten ISI Surakarta menempuh S2 Mbak Mimin, Mbak Apri. Bombong mongkok, Mbak Suci luar biasa. Waranggono niku ya profesi sing menjanjikan, waton profesional lho dalam bekerja. Nggih to, aja mandang sebelah mata. Aja isin dadi dalang, aja isin dadi pengrawit, aja isin dadi waranggono. Adik kula ini bareng gelem latihan juga yo lembekso budar sini nganti wah bokong iki iso iso melayu rono rene rene bokong kok melayu rono rene lho nggih to saesto Bu lho iso blendri rono blendri iya iya elok tenan neng sing jamu kuwi sapa bocah kok bur nyaut dadi lha aku tak kek jempol tak gecek yo nek lemu mbekso apik lemu nyanyi apik lemu bawa wis apik lemu wicara wis titis nduk aku wis bijah ning Jakarta iki ninggal kowe aku tegel wingi-wingi aku arep ninggal kowe ora tekan atiku dadi saiki hijrah ning kono ya ning kono ngopo aku saiki wis mengglobal saiki dadi niku ning kene iki nyambut gawe dhewe aku ninggal kowe wis oh arep nyublem nyublem kok ajeng ambles bu ajeng ambles bumi mengglobal kok arep ambles bumi lah sinden ambles bumi kowe Kau nyedak kayak aku udah mati maksudmu sing udah ambles bumi. Pak Apri kok juga semen leren gitu Pak Mimin. Lah iya. Nek kita urung brodol ora tegel mangan kayane. Iya. Cek generasi muda kok. Iya no Banyuwangen Mbak Dita ayo re Mbak Dita ini. Ayo ngajong hati kenduk. Ngajong hati kenduk. Neng joget iki ya. Neng Mbak Mimin iki lho. Dari sini Mbak Mimin semeleh rapopo. Mungkin wis 45 ke atas kok nek April. Mbak Mimin iki wong nggih bisik-bisik kalih kula. Nggih. Jane iki aku ya pengen joget ning band kowe sik. Jane Mbak Mimin iku krenteke ati nggih pengen jane. Ya kok gampang aku joget berdua. Ya. Berdua. Apa? Banyuwangen umbul-umbul Blambyangan. Ya dibawani sing bawa Mbak Dita. Engko lagu ini gelang alit. Nggih, ayo. Gelang alit. Gelang alit Banyuwangi, aja kuwi lho, Nan. Gelang alit iki beda neh. Ya, Mbak, kaya ngapa suwantene Mbak Dita? Mbak Dita Intawati. Oh, wah iya, cah ayune ya ngono. Nah. Pripun nek nyang mirsani Mbak Dita piye? Kaya nanjake lek ku tetak kene. Gilani men kowe iki. Wong kok ra konsisten. Jane lanang apa wedok? Anu, kakung, Mbak. Mbak ya sing istiqomah ngono lho. Irunge iso mbarak semende ngono ya. Mbak kaya ikan iku lho. Irunge mbarak sempal. Lembeane. Mbak Ditai ora dandan wis memang cantik. Okay. Posturnya okay. Sudah boleh, kulitane ya pancen resik, wonge ya pancen ayu, asli ayu. Yo. Oh sumasam yo kaduan. Sumasam aku kae lho. Iya, Mbak. Wis meneng, tak gecek kowe tak goleke gedang tak untal. Ayo bel tru. Mambiat mayone man. Sing gedang sapa iki? Nanda. Oh ya, boleh. Sik, iki nggon iki kayak apa kayak senggaan? Ayo. Membuat mayone manjate. Terus gendange pecicil kan. Dijogeti Mbak Apri. Ayo iki. Dia jogeti terus kok dijengleng. Dreng. Ayo coba. Baleni Mbak Dita. Membuat mayone ganti Mbak Mimin. Nah, Mbak Apri lu gue. Wes kak, kok mangsanmu kayak gitu? Tunggu diesel ya, mang. Suarane. Pokoknya kucing natung nih. Gending joget kayak mepe labi lah. Eh, sekarang udah varisesnya metu kabe. Ya. Nyeram biayi. Nuswantoro. Nyeram bayi Nuswantoro.
muga tadi judulnya sing ngendang Pak Apri. Sing ngendang Jaipong napa ngendang Ciblon? Sing ngendang Banyuwangi itu. Oh alah. Nggih. Lek nandangi kita nek ra mbok cerai kaya kurang semangat ngono. Ditunggoni dicedaki karo dicedaki. Karo dirangkul. Eh nganggo iki nganggo iki. Nanda jenenge dadi Mbak Yune Apri, umpama Apri ki milih jodoh sing trep aku ya melu mongkok melu seneng. Nek nganti Apri ki salah milih mung waton milih wong bagus, kuwi gaya atine terus Apri loro ati, aku Mbak Yune melu loro ati. Nek Apri seneng kira-kira tak rasake sik, kira-kira nek kira mendemi apa ora kuwi, nek ora mendemi. Rapa apa Mbak Yune sik? Arepe tok adine kok nek ngantek kowe jenenge mung are nyat kitiat nek rasane penak lagi kok tak kek adiku. Mah. Aku gelem. Welek kok. Ndak kowe iki ya ora ngote dang aleng-aleng ngono. Ya karo sing elek sik dadi kowe tok sing ayu ora kaget. Ya lanjut. Ayo boleh. Mas Mbak karo dirangkul kok mbudi ra ngono. Ora apa-apa ya Le. Gawe kok Jawa tos. Eh, kowe kowe ra mudeng wong Jawa. Nek seneng karo bocahe kudu seneng karo keluargane, seneng karo wong tuane. Nek kowe mung seneng karo Apri tok wajar bocah ayu. Seneng karo ibune Mbak Yune. Seneng ngoni-ngone. Kuwi sing jeneng wong aku seneng jaba njero ngono kuwi kok seneng ngurine. Yo mangane ngurine dirangkul. Nyambut gawe sing tenan sing tuwaju. Wis omah wis dubombe cagak kok. Ayo nyambut gawe, heeh. Alah wulune iki nah. Njil tanganmu to, Lek. Ngambil tangan. Nyilih tangane kok ya. Cekelen wetengku iki lho. Lho. Nek wong wedok sing redeni kok ngene iki lho. Piye? Tangane kapal tok. Eh sayo ngendang. Wetenge enek apane iki nggawa gajah. Yo. Yo, Mbak, Dita tutuke. Pianyu. Keringet tak langi sik nduk lek. Keringet kuwi lho, kotos-kotos. Tak tutuli sik. Nek tak pateni kok ndak. Ketu ya piye carane bojone iki polahe bojone wong lanang ya kudu mengikuti. Mah wong kakak tok begegek kae. Gak. Ya aja nyalahke wong wedok mek dalan nek ora kuat ning ranjang. Mulya. Aku nyambut gayo kon mule. Golek pangan kok ngene-ngene wong lanang kok. Ayo. Belam biangan. Seneng banget kuwi. Bungah mesti. Kurang apa piye aku tak rono. Aja. Yo. Aja tak
Saiki Mbak Dita kok ngono joget ya. Mong pitik-pitikan. Kok bar Mbak Dita genti Mbak Amri. Ayo. Kendangono nang. Teko ngono sik. Ayo. Patetan. Piano pembido, tong tumplak, blak tung tetak tung tong tumplak, blak tung, ayo, ji re lu, patetan, genti Mbak Apri, ayo, nah, ini sedang ini punya bodoh, ayo, siapa ini kok? Ayo, gigi, yo, si, ada, lu, pada. Ya, Eka, ayo. Ayo, Kak. Ayo, manusia, walang sangit. Ayo, segitu kayak apa? Kelenting mungilnya yang apa segitu? Ayo. Wes dulu, rong, mau. Ayo pitik-pitikan. Ayo pitik-pitikan. Pitik telekun ayo. Contohne Mbak Apri, contohne. Ayo, delokan kakono kakono aku. Nah, wis didelok sik. Dimatke. Yo, padet. Ya. Ayo Kak. Yo, alah gel. Iya tangannya aku lenteng kok ya. Ya, patetan. Bokongnya ae sing ae rasa. Bokong, ayo. Salah nih. Salah. Yo wis. Ayo. Sing tenan to, Kak. Bokonge tenanan, ayo. Ora digulu. Ya. Mesem. Kata mendak. Lambene iso digeget. Ngada. Panggilane. Lho, kok malah riling sing nyoteng lho. Ya, patetan. Yes, pal ngono ku yo bae. Lho. Benekmu antek mledeh. Eh ganti laker esuk gen apik jare. Eh. Niki lek Suki Min mboten. Oh Suki Min. Ayo. Ayo. Lek Suki Min gandeng nanda ayo ngene. Bebep yuk. Sama Bunda. Yuk sama Bunda dulu. Yuk sama Bunda. Ayo. Gandeng. Ayo. Gene. Ayo munggah. Bocahnya nek ketemu senengane ya. Nanda enggak sesuai roti. Sesuai ra semangat bareng tak cedak. 11. Cium tanda saya. Ora. Cautok kowe ngono. Wong lanang sing gelso mencium tangane wong wedok kowe mencium Hajar Aswad. Tak hajar malah kowe. Ayo, ganti anu Mbak Mimin kayak apa? Patah ya, tangkwe sing ngarek ibu ini. Anu, doain bunda ya. Nah, ayo panda doain bunda. Ya, semoga Kusnul Khotimah. Lambemu lho nda, mbok ra celuat-celuit. Oke, dagelan mati lho kayak gini kok. Ya, kayak dunga nih. Ayo. Ayo, ndak mas Agit, ayo. Ya, patetan. Ya wedi. Kowe kok nyelentak. Kayak cempe nyelentak. Semangat. Mas Nandang. Nek nyapa. Sekolahe sing bener. Nek di duit dicelengi nggo masa depanmu. Kowe kudu manut aku. Nggih. Dirangkul. Tarangno aku rasa mulih salah. Ayo dirangkul. Marai aku pemain. Kita itu pemain watak. Jadi ojo kowe didokke Mbak Dita apa mau kowe seneng lumrah? Enggak. Lho didokke Mbak Wulan apa mau kowe seneng lumrah? Oh, betul. Iki kowe dipartnerke karo Mimin, piye carane kowe tetep cinta denganmu dengan kondisi yang seperti ini? Itu lah pemain. Ora kena beta-betake. Ayo. Pemain watak yang sesungguhnya. Tenan aku ora. Tak hubung-hubung nek sik ben kowe seneng. Ora mumut.
mumet wis seneng. Nah, ayo dirangkul ayo. Nah, pomo aku ora nuruti dawuhe Mas Bayu malah tak jak gelut tenan. Ora ini bukan hanya dawuhe Mas Dawu, ini profesional kerja. Lho. Iya, ya. Dadi aja mergo wedi karo Mas Bayu. Di tangane. Iya. Sing mesra, sing adep-adepan lho. Adep-adepan. Jangan lupa kamera itu di sana kita blocking. Kok tapi Mbak Mimin meling karo sing kakung, sirahe sendeke pundake. Aduh. Ayo, kan wani karo aku. Beten. Wani yo. Critane yo. Tangane njile tak jare ngono bangke aku. Piye, piye ngalah. Piye, piye. Kang Mas, Kang Mas. Piye? Upami panjenengan makarya wonten pundi-pundi? Sinaosa kathah panudya ingkang endah sulistaing warni. Ya. Ampun nanding-nandingaken kali wong wedok seneng omah. Gak. Wong wedok nang makke srekoso ngupeni anak bojo panjenengan. Heeh, aku ngerti nek rekoso genep bangkamu koyo manol no. Kenyek. Lawane wong wedok bangkane wong kuli lho. Maksudnya ngene lho. Di balik kehebatan seorang pria di sisu ada sosok wanita yang selalu setia diberikan dorongan moral. Di sisu. Ono Pak Habibie di situ ada Bu Ainun. Ono Pak Karno di situ ada Bu Fatmawati. Ono Pak Harto di situ ada Bu Tri Soeharto. Jadi jangan meremehkan peran seorang wanita walaupun wujude ora mbejaji. Iya. Nek kerep wedok entek kekayaan wong lanang jagatan. Wong wedok sing sah. Gusti Allah. Bah lagek niki kula dalu niki spesial ngerangkul tugu. Wates. Lho Gusti Allah mau adil kok. Lho Gusti Allah mau adil, kowe dengkuli ketek-ketek cok ngono, aku lencir. Lho kune nemu giring. Monggo Kang Mas, dipun rahapi Mas. Ora judi. Mbok sing tenan to. Gurkin, gur tenang. Gur kulit e kok mbok sembah. Kulit e, gur kulit, kulit do kulit e ra apa-apa. Makasih terus ya. Mana yang beli itu oke? Mah! Hantar mana ya, Sayu? Ayo mas aku, ayo sak, aku sak gatel. Gak gatel, lagi watu. Kok kejemirai lo. Iyalah. Mbak Apri. Dalam. Tembang, yuk. Tembang kangen. Masuk, monggo. Iromone, iromo seragenan, dikendangi. Saya kendang, ini walang sangit nih, kendang. Oh, gino. Kendangnya dugahnya saya ini, kendangnya dugahnya. Salah. Ayo, Mas Pur, kendangnya, cipulan dugahnya. Ngetok ya jurusan kerawitan kok. Ayo ini ngecep kendang dikendangi. Pak Pur gak segepan. Suara yo hebat. Kendang ya. Banyol yo spontanitas luar biasa. Ngendang yo jos. Nah iya. Main di ditutupnya Pak nih. Yang mindai kendang. Paket komplit. Komplit tenang nih. Ya dok. Wah lu bangunin kan dok. Ini gini. Tanganku yang ngepotel pre. Yang ngendang barang itu. Ya ya. Kok masih diperiksani para seniman kayak kendanganku kok yang apa ya ya ngono ya. Aja minder penting tanda gawe nih sik potensimu ketoke ngono ki tak ketok-ketok ngono ya. Ha ayo kene kendange coba kendange dicoba sik ah ayo tung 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 den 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 ayo ayo cereng rampung oleh Mas yang mik nih lho wis ari alesan ae iya to karo wong ayu itu aku kudu sabar ya ngalah nggir iyalah iki wong makhluk nomor piro kendang coba tung tung den ya Eka uget uget walang sange tok niku uget uget walang sange tung tung den ayo jelantak kuntak kuntak ayo kurang banter lah wes ulung gono kok engko bari rungokno ke lho interupsi oh anu bukane kublak kuntak rentang tak detang tuh det tok ditung tak tok eh nyambung ke jangon ngono ambil ih jan nah, nah, ngaten iki ngaten dadi terusane ayo coba ya terusane ngono kuwi ya ndak ayo niki dijajal ya ya lho iki ya kublak kuntak ya. Ayo saiki dadekke tembangan. Mbak Apri melawan Eka Walang Sangit. Ayo. Yuk. Yo ayu-ayu itu tali. Awas. Yo. Banter. Hey. Oh,
Mbak Apri, halo. Tidak ada gading yang tak letak, mesti kata lepas dong kirang. Nyuwun bungi samudra pangapunten. Semanten iki kula sekali mbok bilangin pun gegojekan sampet awis kelatuk kirang duga saestu mugi kersa bedah tangguling samudra pangapunten. Nggih, rayu wilujeng ngantos nanggih sane sedal. Sukses buat Mbak Apri dan Mbak Mungi. Amin. Amin. Oh.
Prabawaning ratri sasatrawus manjer kawuryan tanku jiwa Aksoke began saking kehing taranggono kan sumiwi om om saking kehing taranggono kakuk kemel-mel sak duli to lae lae menika ndara janaka tan kampung ndara werkudara ing rawuh wonten ing karangan jempel sarawuh paduka kula ngapuraken karaharjan den iya kakang Semar Raharja sowan kune sekolo taklimku muga katur marang kakang Semar Badranaya inggih dumawa sami-sami. Ulu jeng rawuhipun Gus Kakang Semar iya dasaku katuro Kakang Semar. Ih
sampun kula tampi den. Andara ketingal rengu pasuryan paduka Ndara Janaka. Wong kuwi gantos menapa, Gus? Kakang Semar. Sejatine nggonku suwanana karang kadempel iki ora ana liya mung kejaba bakal nyara widheke marang ilanging utamurcaning putraku Abimanyu. Kang mentas wae kabiwado antuk Siti Sendari. Nyatane us ora ana kasatriyan plongko mati lunga kang tanpa mboyan. Sasat sebar payung gone wis padha goleki. Ewadene durung bisa ditemokake mungguh ana ngendi papan dunung Abimanyu Kakang Semar. Inggih Den, sejatosipun kula sampun mireng bab perkawis menika. Namung dos pundi kula piyambak inggih. Nembe wonten bab ingkang dados awrating manah kula, awit kula hanggadhahi anak angkat inggih pun Bambang Senet ingkang wonten ngajeng kula menika, Gus. Piyambakipun nyuwun palakrama. Mongko ingkang kedah dipun ayunaken inggih menika mboten wonten sanes kejawi putra angkat Dwarawati inggih menika endang loro temon. Marambah makaping kula sampun ngengetaken dhateng anak kula Senet. Nyatanipun mboten saged gugurakan pikajengipun, Gus. Kakang Semar, kula. Iya. Lamun to mengkono apa kang dadi kersaning anak mangkat Bambang Senet. Babar wisan sepisan gonku ngupadi marang putraku Abimanyu. Kaping pindhone apa ana keparenging Kakang Semar yen to Janaka uga bakal ngewangi-wangi ngenteng-ngenteng jejibaning Kakang Semar nggone bakal kagungan kersa mantu. Inggih Den, kula ngaturaken penuwun. Dene paduka Ndara Janaka badhe sabiyantu dateng botripot kula. Mara kaki kondo, gawean apa kang kudu tak sangkul. Werkudara ya saguh bakal sabiyantu. Lamun to Kakang Semar durung nindaki pribadi ngelamar marang Praja Ndarawati, mengko Janaka ingin bakal ngunggah-unggahi amakili marang putramu Senet. Mangke rumiyin Gus. Panca hari ingkang kepengker kula sampun sowan dhateng negari Ndarawati. Ugi sampun kula maturaken awala panglamar. Anggen kula badhe mboyong tuwin ngentas pitulus anak kula pun Senet. Dening sinuwun Kresna dipun wangeni gangsal dinten kula kapuri sowan malih. Awit rikala semanten nganyarengi dhateng mursanipun inggih menika Sang Siti Sendari. Ya jagat Dewa Bathara. Ora liya ora mung Abimanyu kang murca. Mantuku ya melu murca Kakang Semar. Inggih. Ning nadyan mengkono aku ora bakal kabotan sabiyantu marang Kakang Semar Badranaya. Nggih. Kula sampun kengkenan dhateng Abdi Paduka Petruk. Nyuwun dinten ngangge dhauping temanten. Tuwin kula nyuwun katerangan sampun dipun tampi menapa dereng penglamar anak kula Senet Petruk. Nggih, dos endi ma? Piye kabare nggonmu tak utus? Sowan ana ngersane Prabu Kresna. Nggih, Pak. Nyun pangapunten Gus, kemarin kula nyingkur sawetawis. Iya Petruk, mangsa budhuwa. Ngeten ma. Kula sampun sowan sinuwun Kresna, ugi sampun kula maturaken menapa dados wasing gati dipun utus Bapak Semar. Sinuwun Kresna ugi sampun dungkap. Namung nyuwun ngapunten ya Pak, tekaku kono ki barengi rawe sinuwun Mandura kang uga bakal mboyong endang loro temon. Sinuwun Mandura dadi serayaning sinuwun Prabu Duryudana nggone bakal ngayunake loro temon arep dhaup karo Lesmana Mandra Kumara ma. Mangkono Petruk. Iya. Lah terus lah nggih niku Pak, sareng sinuwun Baladewa pirsa yen bapak badhe kagungan kersa mantu mboyong indang loro temon. Wah, sinuwun Mandra laing blejeti ngunek-unekke kula semungina dhateng Bapak Semar. Nganti dadi bondo yuda awit sinuwun Mandura ning burine wis ana para Kurawa. Rahayune bapak kok ngutus begawan Anoman ngawatati Petruk. Ning ngene ima, biye Truk. Aku wis ngadhep sinuwun Kresna
ana kekudangan sing kudu diwujudke calon temanten kakung. Apa sing dadi kudangane? Ngene. Manut dawuh Sinuwun Kresna, endang lara teman gelem diboyong sapa wae, sauger manten lanang bisa mujuti ya kuwi tontonan swarga gamelan lokananta, kayu klepu dewa ndaru gedhang mas, debok swasa kang pupus cindhe, pari jotho kencana. Ping pindhone Pak, manten lanang kudu numpak gajah sing iso tata jalma utawa iso omong. Terus sing dandani manten lanang dewa bagus tanpa cacat, sing maesi temanten putri widodari tanpa ciri. Pengiring temanten lanang ratu sewu negara. Wekasane serasrane njaluk wujud gunung sing iso mlaku dhewe tur iso tata janma. Mula Pak, sing arep golek iki kepiye? Walah net senet mbok iki golek wong wedok liyane. Wong jagat iki jembare ora mung sak udel. Yen ora iso golek kowe pasrah karo aku apa karo Bagong. Nari-nari pira duwite? Kowe kok tak golekke. Sing umur pira? Selawe medun wis selawe munggah. Wis aku saguh golekke timbang ngene iki malah dadekke judheke wong sak omah. Piye mok? Agya trisang kapirangu. Rinangkul kinempet kempet. Om. Dosa ngreknaning bawana ya si tukang walang ati. Ya si tukang ana sing tias, ya si tukang kudu kering. Kakang Semar, kula ora perlu sira Kakang Semar mbentoyong menggalih panyunaning Kakang Prabu Baladewa. Lah kok ngaten? Bareng Petruk kandha mengkono mau banjur kelingan lelakoning Janaka nalika semana. Gonku arep mboyong Yai Wara Sembadra. Dening Kakang Prabu Baladewa pundhutani ora adoh apa ingkang dikarepake ndang lara temon. Apa Kakang Semar ora kelingan? Nalika semana Kakang Semar kang munggah ana kayuwangan Suralaya bab tontonan swarga sak anane Kakang Semar ingkang nyuwun marang Eyang Pukulun Bathara Guru. Nggih, Den. Kula tasih kengetan gandheng nalika semana Kakang Semar sabiyantu marang Janaka mula dina iki lilanono aku munggah marang kayangan Suralaya. Matur ana ngersaning Pukulun sang Bathara Guru nggone bakal nyuwun ngampil tontonan swarga lan liya-liyane Kakang Semar. Nggih Den, kula ngaturaken panuwun. Dene Paduka Ndara Janaka badhe sabiyantu dhateng gegayuhanipun anak kula pun senet. Semono uga aku. Aku bakal bali meneh marang Praja Singgala. Nadyan biyen wis sowan Prabu Dwi Sawarna. Nalika nyilih ratu satus negara kanggo ngiring marang Permadi. Dina iki aku arep bali marang Praja Singgala. Jaluk ratu sewu negara karep ngiring marang anakmu Bambang Senet. Inggih Gus, kula ngaturaken denging panuwun dene Paduka Ndara sekalian. Badhe sabiyantu dhateng bot repot kula. Senet wonten dawuh Rama, kowe matur nuwun karo Gustimu sekeloron. Ingkang bakal sabiyantu marang bot repotku. Waduh Gusti. Gusti kula Raden Janaka tuwin Gusti kula Raden Werkudara. Kula ngaturaken panuwun dene Paduka sesembahan kula kekalih. Badhe sabiyantu menapa ing dados panyuwun kula. Iya. Bambang Senet kang mangkono Kakang Semar. Dina iki aku bakal nyun pamit munggah marang kayawangan Suralaya semono uga. Aku pamit bakal budal marang Praja Singgala. Kulone semoyo. Ana manapa? Ora maos kesinggel raos kula. Dene wonten lebeting penyuwunan kula wau.
temanten kakung nitih gajah ing saged tata janma. Iya. Tuwin sarasaranipun wujud gunung ing saged lumampah piyambak ugi saged tata janma. Kuwi sing dadekke bentayang ing pikir. Gajah ngendi sing iso omong? Gunung ngendi sing iso mlaku dhewe? Yen mangapunten Bu Kulun. Kepareng obab kalih menika kula suwun. Kula ing sagah mujuti. Ono begaran oman. Mangsa buldhawa murih kasembadaning gegayuhaning anakku Senet srika nyumamit. Bakal kekilapan. Aku duwe sedulur kadang tunggal bayu. Mata aji pameling karep sedulurku tekan ana pengarepanku ngene. Biyo kurwaking gelung rino sak warga semua kan iko-iko kareksi anapa yang nomen diniwi mata aji mameling nganti bison kake marang pun kakang mainoko anapa di si aji mata aji pameling. Aku kadang mugadah situ bondo. Nyuwun katerangan kakang Reksi Mainoko lan kadangku kakang gajah situ bondo. Anapa? Anapa? Tak jaluk sira kakang sabian tuwa marang pukulune semoyo ya Siwa Semar Badranaya. Kiai Semar duwe perlu apa to? Pukulune semoyo dina iki bakal ngagungan kersa mantu. Sapa sing arep dimantokke to? Sing arep dimantokke ora ana liya mung kejaba putra angkate kang aran Bambang Senet. Oh, Senet. Iya, Kakang. Nanging putri Ndwarawati Endang loro temen duweni penyuwun. Manten lanang kudu nunggang gajah sing isa tata janma. Mongko aku eling yen to kakang gajah situ bondo kuwi wujud gajah ning bisa tata janma. Mula tak jaluk sumedya dadi tumpaning calon temanten lanang. Ya, aku ora bakal suwolo. Banjur seraserane wujud gunung sing iso mlaku dhewe tur isa tata janma. Kakang Resi Mainoko, ada apa? Tak jaluk kakang Resi membo gunung kanggo sarasaran. Lah kok aku wis dienggo sarasaran ku. Aku gak bali no. Ora iki mung kanggo syarat. Oh ngono. Ya. Dadi aku kok kudu dadi gunung. Ya. Kakang Mainoko dadi gunung ning rasa gedhe-gedhe sak cukupe wae. Bakune disawang nek ketok nek wis iki gunung. Oh ngono ya. Ya. Ora perlu gedhe ta ora. Bakune ketok nek gunung. Ya wis. Siap. Terus aku kudu mlaku. Gunung kuwi mau kudu mlaku saka Karang Kedempel tekaning Ndwarawati. Oh iya. Mengko yen wis tekan Ndwarawati. Kowe tata janma arep diseseni. Padha mlayu ora. Ya, yen pancen ngono aku ngestokke dawuh. Enten ana sawetara awit dina iki kadangku Yayi Werkudara ya sedulurmu lagi ngupadi Ratu Sewu. Gusti ku Raden Janaka munggah marang Suralaya ngupadi pitukon-pitukon ingkang magepokan kelawan kadewatan. Ya, aku ngenteni.
gumuruk saking jroning negeri gungengkang palakoswa Prabu sananira Lir Surya Wedalira Arasa madang jagat mungo-mungo maning sapura ing wukir merbak bangsu mirat penasara ing surya nempet medalan gunung gunung ablas lampahing panenggak Pandhawa Dyanwerku Dara ing mangke gantiya Kang Winursita mapan wonten nagari Singgela ing alun-alun jerenganing para ratu sewu negara ketingal gegidrah ketingal kekiprah kumricik candrane
kang kala tumingal atampo samyo medali onong lernak betui loteng konto ong sayuang kumangun sangiti ong bintang sangat dimicil Yai Bintiraja Anapa Kakang Bramadiraja Yai Gludhu ketiga wonten dawuh Kakang Prabu Alan Sira Yai Denta Prakoso iki wonten mengendika ing dawuh uripku karo uripmu apa ya mung arep kaya mengkene iki karepmu piye Kang? Uwa suwe awake dhewe iki sejatine Ratu Binathara duweni wadyabala akeh sing tanpa wilangan. Negaraku wae yen mung karo praja Singgela gedhe negaraku. Negara Singgela iki ora ana separoning praja Pageralun. Ning sabab apa aku karo kowe iki ibarate duwe kamardikan ning kudu tunduk marang Praja Singgela. Kira-kira kabeh kadang-kadangku iki apa ora duwe angen-angen kepengin makar saka Praja Singgela, kepengin nual saka cengkremaning Prabu Bisawarna. Yen jane ya ana. Jane ya ana. Ning banjur apa kekuatane awake dhewe nggone merengkang saka pernatan Praja Singgela. Nyatane Prabu Bisawarna kuwi nadyan wis bisa ngasorake wadyabala saka pudhak setegal negaraku kono. Ning aku karo kowe si Kakang ora diwajibake pasok glondong pengareng-areng. Kasil wulu pemetu negarane awake dhewe iki ya dibalekke nang negarane dhewe. Prabu Bisawarna ya ora nuntut kudu pasok wujud apa wae, apa meneh sumber daya alam. Ning ngrasaku kok kurang kobet. Rasaku kok kurang lega. Mula dina iki ayo tak jaluk sira kabeh manunggalake kekuatan. Kepiye bisane aku karo kadang-kadang kabeh ratu sewu uwal saka cengkremaning Praja Singgela ora tunduk pemerintahan Praja Singgela. Ih, kula ugi sarujuk. Kula badhe ngayom wonten sak ngandhaping gendera nagari Pageralun. Semanten ugi kula ugi badhe ngayom wonten ngarsa paduka Kakang Prabu Bramadiraja. Awit kula ngrumaosi negari kula menika namung kadipaten ingkang alit. Boten anggadhahi kekiatan menopo-menopo. Ya, yen pancen mengkono aku ya nyengguyung, Kakang. Kari ngerantam besok kapan golek lho. Kaya ana wong aglah gedhe dhuwur sapa kae? Ayo cedhaki. Ngang
kati karo neneng kasose aneng marko meleko ngerisang konto lastrat mojo leng leng lalu hang lulati soroyo mengereng sang wayah kumyus amoro wayang to pindro wari iki to di pawongan gede duri yo iki sintok arep ki yo kakang waladalah eh pawongan gede duur moro ngaku kowe sapa balik ngaku Narendra saka ngendi saka ing pagralun Prabu Surabrama diraja langki kabeh kadang-kadangku Narendra kowe sapa penenggak Pandhawa Werkudara Werkudara iya yeah. Kowe tumeka papan kene arep ngopo sumingkir aku bakal sapa temon kelawan Prabu Bisawarna Werkudara ana waran iya yeah. Aku bakal ngelilani sira ketemu kelawan Prabu Bisawarna ning ana pitukane pitukane apa Werkudara kudu gelem sabiyantu marang apa kang dadi ancasku sak sedulur kowe duwe karep apa kepengin banget aku iki merengkang pernatan Praja Singgelo aku kepengin makar saka negara Singgelo Prabu Bisawarna kondang ratu kang abebala raja kuwi sing entuk jeneng ya mung Prabu Bisawarna ning nindes marang kabeh para ratu sewu kaya aku sak kadang iki Prabu Baramadiraja piye nadyan kowe ana sak ngisoring gendera Singgelo nanging Werkudara ngerti Prabu Bisawarna kuwi ora duwe watak kaya sing tok kandhakake dupeh kowe tunduk banjur bakal nindes marang ratu sewu kaya aja ngawu gawar tekaku kene iki ora bakal gawe dadane pasulayan ning mligi bakal ngraketake oleh kekadangan ing antaraning Werkudara lan Prabu Bisawarna mula sing gedhe pangapuramu aku ora iso nuruti kepara kowe mertu baton njaluk ngapura marang Prabu Bisawarna ing atase wis dibebecik wewangunamu lha kok semono walesmu ayo kowe kudu njaluk ngapura marang Prabu Bisawarna kowe ora gelem sabiyantu marang aku sakadang ora wurung kabeh kang dadi rantaman kowe iki bakal tok blakake ana ngarepe Prabu Bisawarna mula kena tak ibarate kutuk marani sunduk kowe bisa mlebu Praja Singgelane wis ora bisa bali kanthi slamet mara gage samapta tadah cara mongso tebuak dadamu melesat igamu jatako dosa mara gage cobanen Oh, hot, oh.
Teles. Koto tak kawan balik pecah gak semua ha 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 mati opa pedut pedut wah yuk Sewu Prabu Bintiraja ayo hayo nono maju rene langkok-engkok ala kon tak jur-jur ora wedi aku ora wedi ayo ngkungkun awakku iki idiak-idiakan aku ora bakal mundur sangkah ya ketokno jiwa kasatrian wah kokop getihmu pal
tidak bisa. Aduh, aku apa? Aku dulu pulau sorong hari itu. Aku rasakan itu tuh. Aku sobat. Tak larapi orang larapi Prabu di Solano ya. Rawuh wong negari sing gelo. Raharjo rawuh maduka Raden, Prabu Wisawarna iya. Raharjo sowan kune sekolo. Menika wonten menapa? Dene kadang kula Yayi Brama Diraja. Lajeng ngalumpur ingkang tanpa daya. Muni. Kula ngaturaken. Yun pangapunten Kakang Prabu. Kula menika sejatosipun sampun dangu anggenipun suwita wonten negari Singgelo. Ora kuwi ayo kowe mulya. Janjo ora mrak glitho ndasmu iki nyuwun pangapunten Raden. Ayo. Ana apa iki? Prabu Brama Diraja wis manunggalake kekuatan kelawan Ratu Sewu. Bakal merengkang saka pernatan Singgelo, arep makar saka Praja Singgelo. Mula dheweke banjur ngerantam. Kepiye bisane nyidra marang yuswaning Prabu Wisawarna. Werkudara kang dikon sabiyantu ning aku ora edan. Tak elingke malah kepara padha nantang perkara. Sing gedhe pangapuramu ana salah sijining ratu kang tak pulasara. Oh, inggih. Inggih Yayi Prabu Surabrama Diraja. Menawi maduka badhe makar badhe mejahi dateng bisa warna kula sumanggaaken Sang Prabu. Waduh, mboten sinuwun. Ah. Nyuwun pangapunten sinuwun. Dene kula kumawani anggadhahi rantaman ingkang kados mekaten kula wau. Brama Diraja kudune sira wis niteni nadyan praja Singgelo bisa mblengket negara sabrang cacah sewu ning kabeh mau ndak anggap dadi sumitraning Prabu Wisawarna. Ora tak anggap dadi krereanku, mula ora ana carane pasok bulu bekti marang praja Singgelo. Kabeh sumber daya alam kasil negarane dhewe-dhewe ya kanggo urip ngragati marang negaramu. Aku ora bakal ganggu gawe apa ingkang dadi kasiling praja Pagralun eh Prabu Surabrama Diraja. Kok ledesto temen olehmu arep gawe dak-daning pasulayan. Yun pangapunten Sang Prabu, kula mboten badhe ngambali mawa ingkang dados atur kula kala wau. Kula mboten badhe ngambali, ya aku nekseni janji tok baleni lak suwek telakmu. Mboten badhe kula bali malih. Donya prating delan kula sagah ngangelungaken jangga menawi ngantos kula merengkang saking mertapa negari Singgelo. Semingkira. Raden Werkudara, Prabu Wisawarna umpo. Kula ngaturaken panuwun dene paduka sampun ngengetaken kadang-kadang kula narindra. Iya. Lajeng wonten wigatos menapa dening ketingal sumengko rawuh paduka wonten negari Singgelo lho Prabu Wisawarna. Ora beda kaya mbiyen. Lamun nalika semana aku nyilih kreta kencana apangirit jaran 100 kanggo dhaweping dulurku Warmadi nanging wektu dina iki ora kudu amung bakal nyilih Ratu Sewu. Karben bisa sabiyantu marang Kakang Semar Badranaya nggone bakal duwe gawe mantu. Mongko pundhutane calon temanten kakung kudu dirit Ratu Sewu Negara. Oh iya.
Inggih, kula mboten badhe kekilapan. Siwa Semar Badraraya nalika semanten ugi sabiyantu dhateng tiyang sepuh kula Prabu Gunawan Wibisana. Mila wedhal samangke badhe kula kanthi para kadang ratu sewu. Bidal wonten Karang Kedempel aku ndhisik laku gentos tak pak kula sumusul Raden. Yan kita durung matur ana ngarsa ulun nanging ulun wis ndungkap apa kang dadi karsa kita sowan ana ing kayuwangan Suralaya. Inggih Bu Kulun, dosa menapa ing kula sandhang menawi kula kedah ngaturaken menapa ing dados raos ing manah kula. Ya dina iki ulun wis nyamatake anggon ulun bakal sabiyantu marang kakang Ismaya nggone arep mantu ya kuwi Bambang Senet kang bakal ngayunake putri Ndurwati ndang loro temon dening Gusti kang nyipta urip wis entuk wahyu jodho ing antarané Bambang Senet lan ndang loro temon. Mula tontonan swarga lan sak piturute wis ulun samapake kalebu Bathara Kumajaya Kumaratih ing ngadibah Maesi temanten kakung lan temanten putri kabeh wis padha sumedya Janaka. Ya ya ger Janaka, kula nuga melu mangayu bagya dene wakne maya bakal ngagungan kersa mantu. Kang mangkono Kumajaya wonten dawuh. Mara diage jeneng kita bebarengan kelawan Janaka tumurun ana madya padha jumujuk ana Karang Kedempel. Apa kang dadi kebutuhaning Kakang Semar Badraraya ya wong tuamu? Mangsa bodho anggon marep nyengkuyung Kumajaya nuli dhateng sendika ngestaken dawuh. Terang terwaca dawuh paduka pukulun keparing kula nyun pamit. Saha nyuwun tambahing pangestu. Ya ya, nggih Rek Satya Margana. Jaya-jaya wijayanti kasembadan. Apa kang dadi gegayuhane Kakang Semar Badraraya Janaka?
Ndara Janaka ingkang sampun kundur. Nganti dateng anak kula Kumajaya saha Kumaratih Kakang Semar Hyo. Pukulun Bathara Kumajaya ingkang bakal amaesi putramu Bambang Senet. Ewang Bathari Ratih ingkang bakal maesi Ndang Loro Temon. Nggih. Kula ngaturaken penuwun nggih Gusti, dene paduka sampun sabiyantu dateng Bathara kula. Semono uga aku wis entuk gawe. Iki Prabu Bisawarna kang wis sowan nganti para ratu sewu negara. Inggih, Raden Werkudara, kula ngaturaken menuwun. Kok kula nesmaya. Nek kene kene ketutupan gajah. Kegeden gajahe. Aku mainaka saguh dadi serang-serangan. Aku bakal mimba gunung, aku tak mangkat dhewe. Aku tak melaku saka kene tekan dhuwur mati. Inggih Aksi Mainaka. Paduka sampun sabiyantu dhateng anak kula pun Bambang Senet. Kula ugi sagah kados titianing calon temanten kakung pukulune semaya. Iya Gajah Situ Bondo. Aku ngaturke panuwun lan uga pukulun Bathara Temburu ingkang dadi peniti gamelan Lukananta wis ndisiki dan wiwit wingi awan sregemen saiki Temburu. Temburu dipang kok le nyengkut men lak ngopo gandeng kabeh wis padha rumanti. Ayo dibudalake dina. Ayo nger Bambang Senet. Kowe numpak gajah sing ditata-tata jalma 100.000 karepe ngiringke kang dadi lakumu ae Bambang Senet. Adhimu Senet wis numpak gajah sing iso tata jalma. Semar iki pilih kasih. Iki dua anake dhewe lho iki. Bambang Senet iki anak temon kok malah rinuba-ruba barang aku melu masal ngono. Ya semen kok bakune iki wis kelakon. Muga-muga iki dadi jalaran. Jalaran apa wis? Bab kang isih sinandi dening Ndara Janaka aku karo kowe melu nekseni. Ayo ngetutke piye lakune manten kae. Ayo thank you.
nggone wonten dawuh kepriye pawartane Dasundi paman Senyuni ngupadi pamundutanipun Yai Kresna yen mapunten sinuwun Mandura nalika semanten kula nyuwun tulung dhateng ingkang kadang anak Prabu Basukarno kinen sowan wonten kayangan Suralaya nyuwun ngampil ingkang magepokan kalian kayangan Suralaya wujudipun tetinggalan swarga lan sanes-sanesipun ajeng kula kengkenan dateng ing kadang pun Jayadrata ngupadi Ratu Sewu Dursasana ngupadi gajah ingkang saged tata jalma Swatama tuwin kakang Ngrubaya Sukalima ngupadi gunung ingkang saged lumampah tuwin saged tata jalma. Sampun asa damel? Inggih, yun mangapun tetep jatosipun sampun pikantuk damel. Namung nyuwun duka tontonan swarga ingkang sampun dipun boyong kang kadang awangga dipun begal dening Janaka. Jayadrata ingkang sampun pikantuk Ratu Sewu dipun begal dening Werkudara. Gajah sih ingkang saged tata jalma ingkang pikantuk Dursasana sampun dipun pejahi dening peranakan Pandhawa. Mila dal mangke gagar wigar awit menika karti sampekanipun kadang paduka Pandhawa dalah para putra-putra. Kusik! Baladewa dudu bayi wingi sore. Kowe micake Baladewa, kowe mbutheke kupinge Baladewa. Yang ora entuk gawe kandha, nek ora entuk gawe. Wong golek we ora kono entuk gawe piye? Yayi Karna jare dibegal Janaka. Jayadrata jare dibegal Werkudara. Niku rak ya mung saka lambe sampean dhewe. Oleh arep ngapus krama karo Baladewa. Yayi Prabu, wis ora tetek kanggo Baladewa, aku ora sudi. Dadi jalaran kaum ing anak Kresna Wandra Kumara ora pecati Kurawa. Sampeyan niku pripun? Pripun ta? Tes pundi? Ngapusi ora pinter. Estu. Estu. Napane sing estu? Ngono kok dadar micake Duryudana. Mengusa ora tata. Ngestina maut ya mergo saka sampeyan. Iki dibaleni meneh. Dadar ngapusi Kakang Prabu Baladewa. Tujune ora dinenggala sira sampeyan. Ngiseng-ngiseng ke Duryudana. Mbok piye carane? Loro temon kudu iso diboyong. Mung mesu kaya kowe wae aku iso. Ora nandangi dhewe kok maton perintah. Senengane kok. Apa dikira aku iki wis ora ngdidaya? Wong kesel barang kok dipaido. Kula niku ngerti, Mas. Nggih, wis pundi. Kula namung tadah duka yen ngampunten sak derengipun. Kula nyuwun pamit nggih, Pun. Kula tak mbudidaya mbayang pun lara temon. Nganti ora entuk gawe pedhot kuluhe yen pamit. Kabeh wae. Waton lanang nyekel jaman ngrebut lara temon barisan wiri kelopo doko ngarep. Thank you.
menika pukulane semoyo ngrawuh wong teng nagari Ndorowati. Iya Prabu Sri Bathara Kresna. Tekaku kene iki ya awit mituruti apa kang dadi panyuwunmu. Lumantar anakku Petruk sira Prabu Kresna nyuwun calon temanten kakung bakal bisa kasembadan. Mboyong marang putramu Endang Lara Temon, kemampuan bisa mujudake tontonan swarga gamelan Lokananta. Kayu klebu dewa ndaru sak piturute. Pengiring temanten lanang Ratu Sewu Negara, manten lanang nunggang gajah sing iso tata jalma, serasrane wujud gunung sing iso mlaku dhewe. Inggih wulun. Ah. Dina iki wis jangkep mara diage sasahna. Anakku Bambang Senet nggone sowan numpak gajah sing iso tata janma, ya kuwi gajah Situ Bondo. Ratu Sewu Prabu bisa warna wis ngirit bergadane Ratu Sewu Negara. Minangka tontonan swarga gamelan Lokananta temburu wis nyowanke nyatane galo kae rungokno. Kae wis ana swara kelenengan kae dudutip kae gamelan Lokananta. Inggih wulun. Ya. Terus serasrane wujud gunung sing iso mlaku dhewe kae sawangen ning alun-alun ning Gunung Wirawiri ngalor ngidul karo omong karepe dhewe. Jare gunung sing iso mlaku sing iso omong dhewe. Nadyan ora patek gedhe ning anggepen kae iki gunung. Oh inggih. Kae Gunung Mainaka. Inggih wulun. Ingkang maesi temanten kakung Dewa Bagus. Sing tanpa cacat mara gage sawangen dandanane anakku iki. Sing dandani Komajaya. Inggih. Sing maesi temanten putri kuwi Bathari Ratih. Mula deloken anakmu saiki wis didandani to. Wis didandani, alise wis dikandeli. Wis gelem nganggo abang-abang lambe. Kuwi anak sing dandani Ewang Ratih. Inggih kulun. Ya, mula manglingi. Inggih. Wis saiki cacahno. Apa ana sing kurang? Yen kurang tambu ana. Inggih. Kulun gandeng kula tingali sampun trep. Samudayanipun sampun maujud. Mila monggo kulun kepareng ngonekseni anggen kula badhe ndhaupaken anak kula Lara Temon Dalaputra Maduka pun Bambang Senet. Mara maju kene nggih Bambang Senet. Lali kula tampi nikahipun ya nganggo seperangkat kae. Inggih Tomo. Ya kaya neng omah wingi Endang Lara Temon Bambang Senet Gusti wis mujudake apa kang dadi panyuwunmu. Wahyu jodho ingkang nyatane wis manunggal lawan jeneng sira sekloron. Bambang Senet kang bisa nyembadani apa kang dadi pamintane Endang Lara Temon wujute tontonan swarga lan sak piturute Ratu Sewu Negara lan sak piturute kabeh wis sumedya teges wis kasembadan apa kang dadi gayane Bambang Senet. Mugi keparang paduka pukulane semoyo hanekseni Yayi Janaka Yayi Werkudara Seksenana wiwit dina iki anak Endang Lara Temon wis pinesti dadi jodhone Bambang Senet ing donya prating delahan jagat meseni. Keter mater jagat anak seni dateng pangandikanipun Notlagung negari Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Sakala kaya kono mendung kang ngliputi negari Ndorowati sinar tanudan grimis riwes-riwes kang nganggo ndawangi. Ing kene westi timanci bali marang mula mulanira amung sak kedheping mripat Bambang Senet liwah Endang Lara Temon babar sejatine wujud risang Abimanyu liwah Siti Sedari.
jebul Bimanyu ini. Eh, kaget aku. Ora mau-mau sing kaget. Eh, lah kok Ndara Binyamu. Iya, Wah Semar. Eh, paduka ingkang mimba Bambang Senet. Siti Sendari. Omong dawuh Rama, kowe ndadak mimba lara temon. Inggih. Apa karepmu? Awara tanggen kula mimba lara temon inggih awit kula kepengin nodi sepinten tanceping ngatresnanipun Kakang Abimanyu dateng kula menawi kula kesah dipun padosi menapa mboten. Oh ngono kok? Inggih. Bimanyu wonten dawuh Prabu, kowe ndadak mimba penyet mawon. Nyun pangapunten wae Prabu. Kula ugi badhe nodi sepinten katresnanipun garwa kula Siti Sendari menawi kula kesah dipun padosi menapa mbah. Oh dadi dolungo iki men do digoleki ora ora. Inggih wae Prabu. Lah kok nek ngantek do ora goleki. Tegese ora tresna. Aku yo goleki wae. Wis sing angel wae. Kahanan wis beda karo biyen. Nek saiki wis ditemokake meneh lho Kakang. Ora usah dadak nganggo cara ngono kuwi to gawe sedih wong pirang-pirang. Yen ora ngene ora ketok. Tresnaku karo tresnamu iki kaya ngopo? Iya aku yo wis sumpah. Aku ora arep nresnani marang priya liya mung kejaba sira Kakang Abimanyu. Aku yo mengkono. Ora bakal nresnani wanita liya mung kejaba sira Yayi Siti Sendari. Yang lirik rak ya entuk. Wis sing tuwek kok ngajari wae. Wong anake wis setya. Wis ngono petuk gek foto jare mumpung petuk arep foto. Sopo? Lah niki lho putra Ndara Bimanyu. Angel lho arep golek ngene iki, wektu-wektu ngene iki. Nek tekan Blongkowati totok sirahe. Ora wae Semar ya. Nggih sing nyimpen kula mawon iki. Kula kirimke jenengan lumantar Petruk. Nah, tak sebar. Petruk yo ya. Ih, sinuwun. Kula nekseni sejatosipun menika Ndara Abimanyu ingkang nodi kasetyanipun ingkang putra Gusti kula Siti Sendari. Nadyan rekoso dikaya ngapa Kang putra Siti Sendari kaliyan Ndara kula Abimanyu sampun manunggal lair batosipun tresna lair lan batine. Iya, Kakang Semar, nggih. Gandeng sampun pinanggih monggo sami dipun pahargya Kang putra kekalih menika. Ayo tak kani munggano sanggar palanggatan Yayi Janaka. Unjuk syukur ngersani Gusti Kang Nyipta jagat dini. Bimanyu Siti Sendari wis bisa ketemu kang dadi jodone lan uga wis pinesti. Nampa wahyu jodho saka Gusti Kang Nyipta urip ora ana kang bakal misahake mung kejaba. Bareng kelawan kukuting jagat monggo kula dherek. Kakang Semar tak dherek nggih. Monggo sinuwun. Warakudara Karta Marmawa njaluk lara temon. Lara temon wis ora eneng. Loh, ora eneng piye? Aja ngapusi. Ora sah kowe dadak ganggu gawe. Lara temon wis ketemu karo jodhone. Entuk ora entuk tak jaluk. Tenon jaluk langkana banggah kenceng Bratayuda.
udara sampun wuru bondo yudo. Awit sampun kasembadan pinanggihipun anak kula pun Bambang Senet kalian Endang Loro Temon ingkang sejatosipun kala wau sesinglonipun Ndara Abimanyu tuwin Gusti kula Siti Sendari. Monggo Raden, kula kanthi ngunjukaken syukur sesarengan para ratu sewu negari ing sami nengseni manjing wonten sasana Ndrawina awit sampun titi purning gati lelampaning dalu menika Kakang Semar Hyo. Lekasipun Ndara Abimanyu tuwin Ndara Siti Sendari kadidene Raka Mas Nugroho Doni Adi Saputra ingkang sampun anjatu krama Mbak Novita Nur Sahyati putra Bapak Sugeng Riyono. Iya. Mugi kekalihipun pikantuk wahyu jodho saking Gusti Kang Ipto Jagat mboten wonten ing saged misahaken namung kejawi panguwasan ingkang gelar sareng kalian kukuting jagat menika. Iya. Aku nekseni Kakang Semar. Kunjuk dateng Bapak Sugeng Riyono sumarambah para pamriksa ingkang mapan wonten kampung Abimanyu. Kula pun Semar sak kanca ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kata lepat saha kirang. Mawantu-wantu pun Semar sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Sak bibaring ringgitan Bapak Sugeng Riyono sak kukuban, Bapak Sutono sak gutrah, sumarambah para warga wonten ing kampung Abimanyu dalah sak kanan kiringipun tuwin CV karya teknik mandiri tansah manggih arahayu wilujeng niskala saya kuncara anjayeng bawana pungkasane atur monggo kula kanthi sesanti sepisan merdika tetep merdika salaminyo akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tondo sumurku bakal juget dina iki nggih ketinggal sumiar pasuryan paduka dening.